Alhamdulillah. Kang saya perkawis iki saya setunggal Ka'bah. Ka'bah niku jangankan kok sampai tawaf nembe disawang mawon Ka'bah niku wis ndadekake ganjaran. Menawi tawaf niku ngenten ganjarane, salat teng Masjidil Haram niku ngenten ganjarane. Salat teng Masjidil Haram niku 100.000 kali lipat lebih baik daripada salat-salat di tempat lain, kecuali dateng ngene Madinah, dateng ngene Masjid Nabawi. Teng Masjidil Haram 100.000 ganjarane, teng Masjid Nabawi 10.000 nih salat. Teng ngene Masjidil Haram durung sampai tawaf nyawang Ka'bah tok niku mawon ganjaran. Saben dinten Allah menurunkan 120 rahmat datang Masjidil Haram. 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf, 40 rahmat niku kanggene wong sing salat datang Masjidil Haram. Nyawang Ka'bah niku ganjarane 20 rahmat, ditambahi rahmati Gusti Allah 20 niku ndek wau. Nyawang tok niku ya Allah. Ibu sampun nantos ningali Ka'bah apa dereng? Sampun nantos ningali Ka'bah, Pak? Sampun nggih? Hah? Gambar. Oh, gambar. Muga-muga kula urung. Muga-muga kula panjenengan sedaya dening Gusti Allah niki diijinaken saged dados tamunipun tindak haji lan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Saged nyawang Ka'bah sak temene Ka'bah wonten Mekah, ora namun dateng gambar apa nang TV, namun dateng HP mboten, tapi sak nyoto-nyoto ning Ka'bah wonten Mekah Al Mukarramah. Amin Allahumma. Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal. Amin Allahumma. Muga-muga saged tindak wonten Mekah lan Madinah niku saben taun di waktu-waktu atau di waktu yang terbaik mungguing Allah Subhanahu wa taala kanggene kula panjenengan sedaya. Nah, dadi jangankan koe tawaf nyawang tok ganjaran apa meneh sampai tawaf salat teng Masjidil Haram. Syukur-syukur niku iso salat teng ngene Hijri Ismail, karena sekarang salat teng Hijri Ismail niku terbatas banget sakniki niku. Syukur-syukur iso ngabung Hajar Aswad, soalnya ngabung Hajar Aswad niku angel ra karu-karuan. Apa meneh wong Indonesia wong ndek-ndek cilik-cilik. Nggih angele jan ra umum. Tapi umpamane saged ngoten masyaallah salat tawaf niku wis padha karo daftar mlebu swarga. Allahumma dene ditampa ora iki urusan guri lho. Yo kan pokoke sementara daftar sih. Padha karo salat niku ya ngono. Kula jenengan sedaya salat iki ra krana manut perintahe Gusti Allah. Dadi nek manut perintahe Gusti Allah niku sing apik dilakoni, sing maksiat disingkiri. Kowe nek manut karo Gusti Allah, insyaallah niku ra entuk papan panggonan sing penak dateng akhirat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho manut karo menungso wae entuk fasilitas penak kok. Apa meneh nek manute karo Gusti Allah. Pokoke nang donya niki berusaha manut dateng Allah, perintahe Allah dilampahi, larangane Gusti Allah disingkiri. Perkara swarga neraka niku urusan buri. Lah tapi kan aku ya pengennya swarga lho Mbak. Lho lah iya. Pengen swarga niku kudu golek ridane Gusti Allah. Gawe Gusti Allah seneng ngono lho. Salah sawijining carane nggih niku wau kanthi taat teng Gusti Allah. Nek wis manut karo Gusti Allah ndak mungkin to nang akhirat niku diwenehi panggonan sing ndak penak. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Waduh, kalih Mekah niku nggih ngaten. Ka'bah ya ngono. Israke tang nyawang tok, salat, terus tawaf, ngaten masyaallah. Muga-muga kacatet besok jadi ahli ning swarga. Allahumma. Pengen tindak haji umroh napa mboten? Ikhtiar nggih. Cici niat. Tadi wong Islam aja sampai orang duweni niatan pengen tindak haji lan umroh. Lho tapi kan kalau sadar diri, sadar posisi ya Mbak. Kula niki wong melarat, wong ora duwe. Kula niki mau nek gegayuhane kon dhuwur-dhuwur. Wong kula niki ngrumangsani ndak gaduk, dadi kula nggih dakwani ngangen-ngangen. Lho, tapi nek perkara haji lan umroh niku dadi wong Islam kudu duweni
prasangka hambaku wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yakin datang Allah memberi jalan keluar yang baik, Allah maringi rezeki melalui jalan yang tiada disangka. Napa wong haji lan umroh niku sing tindak wong sugih kabeh, diringkan tenan. Wong perkara haji lan umroh niku rahasiane Gusti Allah. Wong ora duwe rita to paribasane dienggo mangan wae kangelan. Tapi nek Gusti Allah kersane dadi tamune, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya jika Allah mengendaki sesuatu tinggallah dia berkata jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Melojo cilik ati, Allah memampukan orang yang terpanggil hatinya, bukan memanggil orang yang mampu. Wis niat donga rina wengi ya direwangi nyelengi barang rakyat tak sithik-sithik. Ya Allah, kula gadahi kene iki Gusti, kula ngrumangsani kula niki tiyang boten gadah jane ya rapati waras lho ya Allah. Nanti kula niki nggih pengen tindak haji, pengen tindak umroh ya Allah. Jenengan paringi kula kesempatan saged dados tamune panjenengan to ya Allah. Ya Allah, niate kenceng direwangi donga. Jelalah niate niku ya pengen melu jalan santai ngono. Umpamane iki kan usume kampanye to. Usume kampanye kadang-kadang kok calon kandidat rak ngenekne acara ngono. Ngenekne acara no kadang-kadang hadiah ya gede, no kadang-kadang ana semenehi umroh gratis. Pirang ya enek. Saking pengen menarik suara para masyarakat ben dadi yo. Niku teko niate jane yo mung pengen jalan santai, yo pengen sehat, yo mung sapa roh ngono tok. Nek jelal Allah ngerti niate ngijabahi dongane. Lah kok jelalah entuk dur pres umroh gratis. Budal malah gak kate bayar. Nggih napa mboten? Nabung wit enom nganti duweni anak-anak wis teko gede-gede. Jelalah danane yo panggara cukup. Tinggo budal haji, tinggo budal umroh. Entek tinggo ngragati anak. Ning jelalah anak bareng gede dadi wong sing kanggonan mulya. Akhire iso ngajekno, iso ngumrohno wong tuwa, malah fasilitas sing VIP diberangkatno gratis, malah sik ditambahi sangu karo putrane. Lho nek Allah ngijabahi ngersakne kun fayakun. Nggih napa mboten? Kula kudu optimis, aja besi ikhtiar. Dadi ya niat ya donga Fatihah nggih kagem ditambahi. Nek kula jenengan sedaya kan kulinane menawi matur salat kan boten ketinggalan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Sultanul Aulia nggih menika panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Jailani ditambahi datang sinten Nabi Adam, Nabi Ibrahim, saha Nabi Ismail. Soal niku sing bangun Ka'bah nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sing bangun Ka'bah sinten? Halo? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jene ngrungokne ora niki. Ngapunten panitia, kapan malih nek damel acara pengajian antarane panggung kalih jamaah. Ojo adoh-adoh. Nggih. Sale napa kono bengok sing nang panggung ora krungu. Nggih ngoten to? Kula nuwun sewu, sungkem mriku pindah nang kene ae. Jadi tadi aku nek ana wong sing ngomong ki dadi krungu ngono lho maksudnya aku niku. Mriki lho, pindah mriki. Nggih, mang pindah, Bu. Wis kadung isin. Maju mboten napa-napa jeber kloso meneh ngoten. Kowe karo panggung niku pokoke aja adoh-adoh. Nggih, wis ora apa-apa nek jeber kloso ayo. Yo semangat. Nggih, mriku. Wis ngene. Monggo. Apa enak ngene wis. Enak ngene gitu. Nyawang nggih cethok. Enek sing jawab ya milih. Ngapunten lho panitia. Karisma rada rusuh pangapunten Kang Haji. Nek ngene kan ya ketok.
aduh-aduh. Dadi kersane nggih penak ngoten cak omongan niku yo penak ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wangsul malih sinten sing bangun Ka'bah? Sing bangun Ka'bah niku Nabi Adam. Loh, senes Nabi Ibrahim, Mbak. Nabi Ibrahim niku nggih bangun, tapi yarfa Nabi Ibrahim niku meninggikan. Lah sing bangun pondasine nggih meniku Nabi Adam alaihi salam. Dadi rumiyin niku Nabi Adam saderenge manggen wonten donya, Nabi Adam niku sampun manggen wonten ing swarga. Monggo maju. Mriki tesih kosong. Padani sih. Nggih ngoten. Lah Nabi Adam alaihi salam niku saderenge manggen wonten donya sampun manggen wonten ing swarga. Nalikane Nabi Adam manggen wonten ing swarga, kulinane Nabi Adam niku nderek tawaf para malaikat wonten ing Baitul Makmur. Baitul Makmur niku panggonane tawaf para malaikat. Nah, mergo Nabi Adam kenging kasus, akhire karo Gusti Allah Nabi Adam didalaken saking swarga, didukne tengene donya. Nabi Adam sedih Nabi Adam niku nggih krana pisah kalih garwanipun nggih menika Ibu Siti Hawa. Sedih malih Nabi Adam mergo wis ora iso nderek tawaf para malaikat wonten ing Baitul Makmur. Akhirnya Nabi Adam niki nggih setengah yo protes ning ngene Gusti Allah, Gusti kula pengen wangsul dhateng ngene swarga, kula kangen nderek tawaf para malaikat dhateng Baitul Makmur ya Allah. Dijawab karo Gusti Allah, Adam sementara aja balik nang swarga dhisik, nang donya dhisik ya Adam. Yen sliramu kangen karo Baitul Makmur, nang donya gawe yo miniature Baitul Makmur, gawe Ka'bah yo Adam. Akhirnya pun Nabi Adam niku bangun Ka'bah, tinggal tawaf, nggih enten Hajar Aswate napa. Dadi sedaya nabi niku haji kabeh. Sing boten haji namung kalih tok. Sinten Nabi Hud kalih Nabi Saleh niku mboten haji. Kenapa Nabi Hud kalih Nabi Saleh niku mboten haji? Soale Ka'bahe ilang. Lho Ka'bah niku tau ilang. Mergane zamane Nabi Nuh alaihi salam bumi niki mengalami pemutihan. Cara sertifikat atau STNK BPKP pemutihan. Dunia niki yo tahu mengalami pemutihan lho pripun. Dadi dunia niki mengalami dua periode. Periode pertama periode nipun Nabi Adam ngantos Nabi Nuh, periode kedua Nabi Nuh nganti dumugi ning kula jenengan sedaya niki. Periode pertama niku periode Nabi Adam ngantos Nabi Nuh. Niku wonge ya mening-mening antara ratus turunan swarga kok. Dadi ya wong jos-jos ngono ayu-ayu ganteng-ganteng. Cowok seger, kulitnya jan resik-resik ngono. Ya gagah-gagah ya wes. Pokoke jan jos turunan swarga kok. Tapi kandhanane rada angel ngono. Angel kandhanane ndablek menungsone. Wong zamane Nabi Nuh niku nabi sing suwabar niku mawon ya kuwalahan golek ngatur rumate ya. Nabi Nuh niku anggene dakwah selama 950 tahun niku pikantuk umat hanya 80 orang saja. Mboten langkung. Akhirnya tersebut bumi badhe diputihkan kali Gusti Allah, badhe ditelasaken. Tapi saderenge ditelasaken Gusti Allah perintah datang Nabi Nuh, gawe kapal. Sentika dawuh Gusti. Akhirnya Nabi Nuh ndamel kapal, gawe kapal ki ya dinyek lho piye. Nuh, iki lho, 3 dawa ning dhuwur gunung kok gawe kapal iki arum-arumne ndi lho Nuh. Kapal dadi Nabi Nuh rong sampai gawe. Lho, wong sing kafir niki dewa niku malah memanfaatkan kapalin Nabi Nuh niku gua kotoran tadi WC umum. Jadi Nabi Nuh niku diece no, delon kalau no kapalmu sampai bonggo tadi WC umum no, blok telek ngono. Jadi jawab karo Nabi Nuh, telek apa wong kuwi salep. Salep ya salep kuwi obat.
obat piye lho ora percaya jajalan sini jero kapalku kabeh kae ngono tombo ra ngandel tak buktene tenan titanan ora tenanan lho ya lho nyoto kuwi ora percaya jajalan lho ngendikane Nabi Nuh ya nyoto wong Gusti Allah sing ngijabahi ana wong niku wit lahir lempoh mara ning kapale Nabi Nuh telek diodro-odro nang sikil lah kok langsung iso mlaku mantur niku ene wong sing saka lahir cenger niku wuta ora iso ndulu donya marang teng kapale Nabi Nuh telek dulene ning gone mripat langsung biar iso nyawang donya niki padang akhire kondang kapale Nuh kuwi tombo lara cekot-cekot ngono ya dulene sithik ning gone untu ya mari pamane mau trimo mumet weteng senep nek celekuk ngono ya waras apa meneh kok mun trimo sekedar jerawatan wajah kusam maskeran yo glowing kondang nang kapale Nabi Nuh niku to tombo kabeh wong berduyun-duyun nang kapale Nabi Nuh ana sing gawe ember barang ati dikosek-koseki barang yo resik Nabi Nuh kok dodoan nyawang yo guyu tok rasakno ya resi-resi dhewe lho sing resik ya sing regeti kuwi mantur kapal niku resik Nabi Nuh perintah dateng umatipun donya arep dintekno karo Gusti Allah ayo sapa sing pengen selamat melu aku mlebu kapal sing iman ra kadek takok alasane napa langsung derek Nabi Nuh mlebu kapal mantun mlebu kapal lawang kapal ditutup udan deres bledek luduk wes udan donya niki entek ditenggelamkan dening Gusti Allah Ka'bah melu rusak malaikat dalam Gusti Ka'bah rusak nggih Gusti kae Hajar Aswad simpenan dhisik nggih Hajar Aswad disimpen kalih malaikat datang Gunung Kubais niku ngantos saniki nggih sewon teng Arab Saudi mriku nah mantun bumi ditelasaken dening Gusti Allah Nabi Nuh kalih umatnya sing iman selama 150 hari wonten ing jeroning kapal niku ya kurang makan kehabisan bahan makanan kurang gizi akhirnya kathah sing sedo 10 Muharram diselamatkan dening Gusti Allah lho kari sisa-sisa menungso iki sing maune ayu-ayu ganteng-ganteng awak seger-seger iki mergo nalikane ning jero kapal ya kehabisan makanan ya keluwen ya kurang gizi akhirnya dia mengkeret dadi wong bengkring-bengkring nika dadi wong kisut-kisut ngono awak niki lho kari balung tok nggih ya Allah akhirnya diperintah kali Nabi Nuh donyane entek ayo we dhewe kudu nerusake bumi dhewe kudu ngiseni bumi maneh carane dos pundi Nabi Nuh ya kuwi sing bebojoan gawe anak ya ngoten diperintah kon gawe anak karo Nabi Nuh ya alon-alon awak kari balung tok ya ditlateni lho lha piye lho tarah ya kari balung dan rawon-alon lho piye nek grusa-grusa rak pereliran alon-alon lho tapi nyatane alhamdulillah niku ya dadi lho piye tapi mergo nalikane ngandhep niku kurang dahar kurang gizi akhire bayek sing lair niku mengkeret mulo tiba nang awake dhewe mengkerete sudane ya akeh zamane Nabi Adam niku ngapunten Nabi Adam itu tingginya 60 hasta 60 hasta itu kurang lebihnya 30 meter guys 30 meter tiba awake dhewe 2 meter ra tekan sing nyekel niki semampai semeter tak sampai soalnya awake dhewe niki tara yo sisa-sisa niku ndek wau turunan sisa-sisa niku ndek wau turunane wong lara mulo ya ramai do wis umure ra dawa-dawa wong endek-endek lara-lara nenae ora enek lho sampe nembuane iki 100% waras ora enek nek sing dikeluhne nek sing wetenge senep sirahe mumet sing untuk cekot-cekot gulune iki cengle ra enak boyoke jarem kerole kecil ra umum dengkule linu kukune cantrengen ya Allah sing lara diabetes sing jantung paru-paru asam urat wis ngono kuwi nggih enak ae sing dikeluhno mergo dhewe niki tuluran
keturunan apa turunane wong loro. Mantun zamane Nabi Ibrahim alaihi salam, terus zamane Nabi Ibrahim Gusti Allah perintah datang Nabi Ibrahim, wahai Ibrahim, bersihkanlah rumahku sebagai tempat tawaf dan i'tikaf, tempat rukuk dan juga sujud. Al-Baqarah 125. Ibrahim golek ana pancere Ka'bah. Lho Gusti, kula mboten ngertos lho titikane Ka'bah niku manggene wonten pundi, carane kula madosi dos pundi ya Allah, kula jenengan paringi petunjuk. Ngene ya Ibrahim, danga ana dhuwur langit. Engko nene dhuwur langit ana mendung ireng cilik ndingklu ana ngisor lemah nek ana ayang-ayange, ayang-ayang kuwi ning ndi wae parane tepno ya Ibrahim. Nek mandeg ya kuwi pancene Ka'bah ya meneng kono kuwi manggone. Ditone ayang-ayang niki kalih Nabi Ibrahim. Mantun ayang-ayang mendung niki mandeg dititiki diduduk kalih Nabi Ibrahim enten pondasine Ka'bah. Jadi sing bangun Nabi Adam, Nabi Ibrahim. Al-Baqarah 127, yarfa meninggikan. Lah Nabi Ibrahim niku pikan entuk watu saking Gusti Allah. Watu niki tugase manut dhateng Nabi Ibrahim. Nek dienciki Nabi Ibrahim kersane munggah melu munggah, Nabi Ibrahim kersane medun ya melu mudun. Cara saiki ngono lift. Dewe saiki negane numpak lift, Nabi Ibrahim dhisik wis numpak lift. Lift Nabi Ibrahim ngantos saniki kita senten jenenge Maqam Ibrahim. Mungkin kula panjenengan sedaya saged ningali sedaya niki saged tawaf, saged umrah, saged haji wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku istimewa. Saking istimewanya Kanjeng Nabi, bulan Rabiul Awal itu yang kita peringati hanya lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu Rabiul Awal itu ada beberapa peristiwa. Boten namung wiyosanipun Kanjeng Nabi kemawon. Kanjeng Nabi ku di bulan Rabiul Awal. Kanjeng Nabi lahir nggih 12 Rabiul Awal. Sedone Kanjeng Nabi nggih 12 Rabiul Awal. Hijrahe Kanjeng Nabi dari Mekah ke Madinah niku nggih Rabiul Awal. Loh, hijrahe Kanjeng Nabi niku senes wulan Muharram toh. Perintahe teng wulan Muharram. Tapi anggene Kanjeng Nabi nindakaken nglampahi hijrah dari Mekah menuju ke Madinah niku ing wulan Rabiul Awal. Kenapa kok nembe nglampahi ing wulan Rabiul Awal kamu ke perintah Muharram niku saking angele Kanjeng Nabi medal saking Mekah. Soalnya Kanjeng Nabi niku kali wong Islam segala pola tingkahnya gerak-geriknya diawasi kali wong kafirku Quraisy. Angel Kanjeng Nabi medal ke Mekah. Akhirnya hijrahipun nembe saged dipun lampahi ing wulan Rabiul Awal. Kanjeng Nabi sedo ki Rabiul Awal, tapi kenapa setiap Rabiul Awal kita hanya memperingati maulidnya? Nek lumrahe biasanya nek tiyang sampun sedo niku yang diperingati halnya, nggih napa mboten? Satase ulama, kiai, para habaib. Loh, niku yang kita peringati adalah halnya. Kalau mben kula nggih ngaji dhateng kene Pemalang. Niku nggih acaranipun nggih halipun Sultanul Aulia nggih menika Syekh Abdul Qadir Jailani kalian halipun sesepuhipun para wali nggih menika Sunan Gresik Syekh Maulana Maghribi ingkang dhateng ngene Pemalang petilasani. Lho niki satase ulama, kiai, para habaib, sunat lho yang diperingati adalah halnya bukan maulidnya, tapi menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diperingati adalah tetap lahirnya. Mergo lahirnya Kanjeng Nabi itu dinantikan, sedane Kanjeng Nabi meninggalkan kesedihan yang mendalam. Lahirnya Kanjeng Nabi dinteni. Bahkan Nabi Isa alaihissalam yang hidupnya 600 tahun sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku lahir, Nabi Isa niku pun bungah, pun seneng mendengar kabar bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe lahir. Kamangka sik 600 tahun lagi.
Lek laire kurang setengah tahun utawa kurang setengah sasi ora iso lumrah nggih napa mboten seneng aku dhewe kas duwe anak wis ngerti wis bojoku tau SG-ne iki lho anakku calone wedok karo lanang kembar seneng wajar. Lan umpamane nek wong woro-woro aku lho bakalan duweni anak 5 kapan lek mau duweni anak yo engko nek aku wis rabi urung wis ngengen-ngengen anak ya dilan harus sing dirungokne lha iki stres rabi urung nang anak. Tapi benten menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dereng lahir sudah memberikan kebahagiaan. Nabi Isa ku sampaikan kabar gembira kepada seluruh umatku, aku bukanlah nabi yang terakhir, akan datang nabi penutup zaman yang membawa keselamatan yang bernama Ahmad nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho niki lho Kanjeng Nabi niku luar biasa, bukan kita memperingati haulnya tapi tetap maulidnya. Sebabnya napa? Nek menungso lumrah niku nggon-gonane dosa. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi nek pun sida yang diperingati haulnya sing urip yasinan tahlilan niku perlune napa? Ndongane nyuwunke ngapura kanggo ahli kubur. Soale sing wis dadi jenazah mlebu kubur duweni dosa wis ora iso nyuwun pangapura. Menawi Kanjeng Nabi maksum resi boten gadah dosa. Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yakuti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso nanging ora kaya lumrahe menungso. Balik Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo kerikil kalah karo inten. Loh, istimewa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita memperingati Maulid Nabi. Kenapa kita harus memperingati? Agar kita selalu ingat. Karena niku benten sakelingan. Ingat itu kan tanda cinta. Nggih napa mboten? Ali-ali saka Ponorogo dilali-lali ben ketok motor. Ali-ali saka Madiunan dilali-lali ben tansah keli. Lah, agar kita ini selalu ingat kita punya pemimpin utusan Allah yang membawa misi Islam, yang membawa keselamatan minal zulumati nur, dari kegelapan menuju cahaya terang benderang. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.